kan. Yo. Wes tak balik neh. Sing video telu ora gelem balik neh. Tapi nek sesuai pengarane paling ora atuh kok ngono gesere. Pokok ning dhuwure bon sering terus ini kono-kono wae. Nah iki pengalamanku dhisik ngutang rimbo nek. Itu. Mana tahu beda kan. Aku dhisik sareng tok bareng ngono dino kira kena kesuke mesti kena. Berarti Toman ya padha ngono ya. Toman. Yo. Nek Toman ora. Nah, Toman iki terlalu berbeda pindah deh. Wah, delok ke ombake suwanger non wis deg-deg ser. Domino, ya. Nggo spon kon Jambi kae. Kuningan. Iya sing kon Jambi kae tak kae hook sing apik kae. Warna emas apa sing warna biru? Sing kuning. Kene nggo casting pas tenan iki banyune iki. Ora keduren, ora kecethekan. Ngumpul iwake. Aku wis gawe iki omongan wae yo sultan. Aku iki wis nyamber pikirku ngono kan. Nah, Nek Indonesia. Nah, gitu sama sekali malah ngilang anak. spot andalan ku ngisor mbuh cek ndablek kek. Sing di Sing ngene aku biasane entuk baro. sing tak pernah video ini. Iya. Ora gelem nyamber nang ngono. Mbuh cek urung ana lewat. Paling munggah perkiraanku. Sepi kono kok. Wingi tomane nyamberna hek nang pertigaan ngisor kae dek. Asem. Sing asik kuwi kan. Iya, tapi sing ngisore. Tikungan. Iya, tikungan kae pas pertigaan kae. Aku ora ndeloki umpane kok angger tak gulung nyamber kena. Tak gakno ada nek kenape tak uripno kan. Nek sampai ngoper nyerang itu pokoknya bagian ngisor mulai pas 15 ke medun wis mulai geyong. Mbak Diluk neh munggah. Nek banyu hujan terus ketok sih nek ngroti wak ingon-ingon wak mbok lele mbok ngilat biasane nek hujan sih munggah. Oh kok nganti adoh ngono. Munggah. Ya mana tahu, cak raun-raun. Nah, ndi kiwak iki? Ora ana nyaut neh. Banyu lah. Maka jam piro? Jam 09.00-an lah, tekan kene paling. Wah, mau nek sempet strike kerekam tenan lho. Wah, sangar. Berarti ketok lah rekamane wae. Samberane. Yo. Ketok ya ketok. Nek ora terlalu mudhun lek masang kamerane. Mana tahu tekan dhuwur kene ndek nek cik raun-raun iki wae. Wingi ngoyak ning dhuwur kene iki ora kena neh. Iki mangkat nek. Wingi sore kae mangkat ya iku tok samberan Toman gak kena, mangkat sore aku. Mangkat esuk sampeyan oman tak kena. Sore nek isuk aku nang unit 8 kae.
ya dulu. Cik sepi, urung enek penampakan. Panas belas. Blas. Banyune cik rada cetek kono. Kok iso? Iya. Wah, iki unit 3:18 ujung wis ditembuske unit 8 iki. Kok enak iki nek pindah spot ke unit 3 tekan unit 8. Tak suwe wis. Wah, ning 18 wingi tak tes ya banyune apik. Dhuwur wis anek ujung. Bolu lah. Iya. Yo. Iya. Wah, Yudi ngerti kan Wah Yudi lho. Iya, piye? Kok bagus sampe apa ngene lho? Spotmu. Ora foto ketok ae. Pote ya api spot bagus ini. Mas lain deh iki pemburu gabus ora nek liyane orang buru marang baru. Wah, ya kurang seru ah main umpan sop-sop doang paling JF kuwi lah. Wingi sempet ada ning Murwas ada main baru kan. Kalau saya lucu kok. Orang gue modal gandul mas. Casting mas. Habis mana? Ah, Antonio. Barang umpan kabeh enek. Lah wingi ana wong endi ya unit 15 apa endi kae? Apa? Tekok-tekok umpan barang kon gek umpan jauh ah, jauh wangel tak omong nek klem sing ori. Oh iya aku delok komen. Aku tenang. Jare Tomanes menanti nek menanti nggo geol wae tak ngono ke. Geol kan panjang bodine aman. Berarti ada lemas. Yo juga iki. Ya mbuh. Paling. Ah, babon-babon nek nggo jauh ya kelek ya. Iya. Nah nyambre ngisep wah bar. Tamat nek ora nggo sling. Kayak sling ya main elek. Wah, umpane sapi ngene kok ya iwake enggak ngerespon. Umpan apik. Iwake sing endi? Nah, iku lah. Tapi nek nyamber nggo spon kuningan kok mau mungkin kena. Kok iso ngono? Sing kae maine sing mburi terlalu liar. Saya mati liar banget lho mainnya. Lah wingi tak tutuki neh kok. Aku batin iki kok nek nyamber kena apa ora pikir kowe. Wih, strike bro. Wih. Sing wak mau ya iki. Nyamber nganti gekar ngono kuwi. Krungu. Ya. Wih, Gede gitu ae. wah. Wah, drake nganti muni. Ngeri ya. Gede. Lumayan. Tapi bingung lek ngunggahke aku. Duh tebingnya. Ora sih. Terus? Bingung nek tugel. Oh ya jadi tanteng ya. Seret. Saran wae minggir tebing. Wah, naik juga, bro. Gede. Mantap jiwa, bro. Ah, Gede. gede. Padha 2 kilo rokan wingi. Ya imbang lah. Keren. Ah, iki pas tak syuting mulai iki.